إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجواب لو رأيت أمرا فظيعا ويقال له إذا bu'isu ayat 94 Al-An'am 94 laqad ji'tumuna furada. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lek maca ayat Quran didhawuhi a'udzu billah, tapi nek maca kitab bismillah wis cukup. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Laqad ji'tum yakti temen wis teka sira kabeh. Yakti temen wis teka sira kabeh na ingsun furada halih ijen munfaridin ijen anil ahli saking keluarga wal malilan bondo wal walatilan anak. Ini kita bayangkan saat hari kiamat. Jadi pada saat hari kiamat itu masing-masing orang mempertanggungjawabkan amalnya sendiri. Kalian datang pada kami sendiri-sendiri, jauh dari keluarga. Di juz amma itu yauma yafirrul mar'u min akhi. Hiruk pikuk hari kiamat itu menyebabkan seseorang lari dari saudaranya, wa ummihi wa abi, dari ibunya dan ayahnya, wa sahibatihi wa bani, dari istrinya dan dari keturunannya. Jadi sampai ketika itu kan pada telanjang itu sahabat itu ada yang nanya, kalau begitu kita melihatnya yang Nabi pada itu orang-orang pada telanjang. Kanjeng Nabi jawabnya, hiruk pikuknya hari itu tidak menyempatkan seseorang untuk melihat yang begitu-begitu. Lihat kiamat kayak saiki seorang menunggu seorang wedi kabeh. Nabi Ibrahim wedi, Nabi Musa wedi, Nabi Isa. Hari ini Allah murka karena Nabi Ibrahim pernah bersalah ngeprui berhala, walaupun setelah itu diampuni. Nabi Musa pernah membunuh orang, walaupun ayat berikutnya faghfarna lahu, maka kami ampuni Musa itu setelah itu. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambala, orang yang bertaubat dari dosa seperti orang yang tidak pernah berdosa. Inilah keuntungan jadi umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melakukan kejelekan, ditunggu oleh malaikat sebelah kiri, malaikat atid, selama 6 jam. Istighfar apa enggak selama 6 jam? Kalau 6 jam bablas saya, maka dicatat sebagai amal jelek 1 kali. Tapi kalau kita niat baik, niat tok ora sida budal, wis diganjar 10. Lek wis nyanyi ditikel matikel. Kama kaya barang khalaqna kan nitahake ingsun kum ing sira kabeh awwala maratin ing dalem kawitane sepisan ing dalem kawitane kang sepisan.
ai hufatan tegese mlaku ngodhok iki ndak pakai sandal uratan tur udo hurlan itu belum sunat itu apa jenenge masih ada apa namanya ujungnya apa jenenge kulupnya hurlan itu durung sunat itu keadaan manusia tangi saka alam kubur ya Allah. Nah ini gunanya mengaji itu mengingatkan kita ya sok nah wong Islam kudune kelingan ngono-ngono urusan golek rezeki ya ada waktunya sendiri kelingan sing ngono-ngono kuwi mumpung abdi urip kita gunakan wa taraktum lan ninggal sira kabeh ma ing barang khawalna kang paring ingsun kum ing sira kabeh aqaina paring ingsun kum ing sira kabeh minal amwali saking pira-pira bondo kalian datang kepadamu sendiri-sendiri meninggalkan keluarga, harta dan anak juga meninggalkan harta yang kami berikan dulu sing digawa ya sing disodakoni sing ngopeni anak bojo itu yang bakal dibawa waro alurikum ing dalam burine pira-pira gigir sira kabeh ing dalam burine pira-pira gigir sira kabeh ing dunya tegese ing dalam dunya biwayir ikhtiyarikum kelawan tanpa usaha sira kabeh wayu lan den ngendikake lahum kedue menungso taubihon khalih ngino manaro ma'akum syufa'atukum manaro ora ningali ingsun ma'akum sartane sira kabeh syufa'akum ing pira-pira brahala sira kabeh al-asnama pira-pira brahala alladzina kang za'amtum kang nyono sira kabeh annahum ing setuhune sufa'a fiikum ing dalam sira kabeh ay istiqaqi ibadatikum ing tegese ing dalam ngehaki ibadah sira kabeh suraka iku surakau pira-pira sekuton lillahi kanggo Gusti Allah. Pada hari itu orang yang menduakan Allah kecil. Kalau kita insya Allah tidak menyembah berhala, tapi yang bahaya adalah menyembah selain berhala. Kita ini kan kalau di masjid Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Maka ketika di pasar, ketika mengerjakan tugas-tugas nyambut gawe, kudu bangga Allahu Akbar. Dodolan kuwi payu ra payu mangga Gusti Allah Akbar. Pomo payu ya orang mergo barang enak, orang mergo aku sing tuku boten, tapi karena Allah yang memampukan. Nah itu namanya memposisikan Allah sebagai akbar, yang mendapatkan jabatan juga begitu, diberi jabatan karena Allah yang memberi. Nah, ini bagi yang sudah menyembah Allah, kita berhati-hati dari menyembah selain Allah. Berobat yang menyembuhkan juga bukan dokter tapi Allah.
fahuwa yashfin. Apabila aku sakit maka dia yang menyembuhkan. Yang benar begitu. Laqad taqatta'a ayati, teman-teman pegot bainakum antarne sira kabeh, waslakum sambungi sira kabeh, waslakum ing sambungi sira kabeh, ai tasattat tegese bercabang apa jam hukum, tasattata bercabang apa jam hukum, kumpule sira kabeh. Wa fikiratan lan ing dalem suwijine wacan bin nasbi kelawan nasab dzarfun dadi dzaraf ai waslakum. Tadi waslukum, yang pertama waslukum, yang sekarang waslakum. Waslakum bainakum tegese waslakum bainakum. Wa dhallalan sasar dhahaba ilang angkum saking sira kabeh apa mabaran kuntum kang ana sira kabeh iku tasmuna nyono sira kabeh wid dunya ing dalem dunya min syafaatiha saking oleh nulungi brahala. Ya kalau kita insyaallah menyembah sama Allah. Nah ini walaupun kita agama Islam kita karena keturunan, tapi itu sudah bagus. Nah kemudian kita tambahi, kita lengkapi, kita kuatkan dengan menambah ilmu. Jadi kalau orang itu membaca, tambah pengalaman. Saya ada dosen saya itu Profesor Dr. Mujamil mengatakan di Jerman itu kalau pertemuan itu sejak jam 8 sampai jam 5 sore isinya pengajian semua, dari awal sampai akhir itu informasi keilmuan. Kalau di sini pengajian enek marose, enek sambutane telu, enek opone macam-macam. Pengajiannya wis wayahe ngantuk lagi tampil. Wis bangun terus ngantuk lagi balik tampil. Jadi kadang-kadang waktu itu terbuang untuk hal-hal yang tidak bersifat menambah ilmu pengetahuan. Kalau di luar negeri seperti itu, di pertemuan itu diisi dengan narasumber berapa 5 begitu, masing-masing sesuai keahliannya, sehingga orang yang hadir itu sekali hadir dapat ilmu banyak. Itu penting bagi kita yang apalagi yang mondoknya tidak lama seperti saya, sing tidak mondok, penting sekali. Sebab nglumpukne wong angel banget. Innallaha satune Gusti Allah iku falikul habbi, zat kang sakul habbi, kang mecah wiji, zat kang mecah wiji anin nabati saking tanaman, saking tanduran, wan nawalan anin nakhli, lan nawalan tegese wiji anin nakhli saking kurma, mecah sak perlu tukul kaya koro kae di isine dipendem ngono diungkas mecah. Saya dulu kalau kecil itu seneng nanam koro itu, sampai Jakarta saya bawa sana, saya tanam hidup semua. Di beberapa tempat hidup buahnya seneng. Enak nandur koro, tapi hati-hati waktu bikin di rumah itu pohonnya itu ternyata ada ularnya, dan ularnya itu hijau daunnya sama warnanya. Nah, sekarang sudah ada obat supaya ular itu tidak berani di situ. Manusia jangan pinter tenan. Pinter. Minal hayy yukhriju ngedalaken sapa Allah al hayya ing urip minal mayyiti saking mati, kal insani kaya manungsa, menghidupkan dari yang mati, yaitu ketika lahir itu, ketika di gua garba itu asalnya tidak enak, berarti mati. Kemudian hidup pada usia 4 bulan. Pada 4 bulan di kandungan itu ditiupkan roh.
ditakdirkan cilaka apa bejo, rezekine wis ditakdirne. Makanya satu-satunya supaya kita ini selamat adalah terus berdoa. Jangan tinggalkan berdoa. Bab di antara cara Allah memberi kepada hamba itu didahului dengan doa. Dilalah wong ini arep diparingi, dimampukan untuk berdoa. Lah ndak tau ndonga, nek bar salat tau ndonga, Mas. Bar satu ndonga waktu yang mustajabah. Tengah malam, sudah waktunya kita ini sama yang tua-tua ini terus semangat. Watoiri lan manuk minang nutfati saking nutfah wal baydati lan endog. Nutfah itu manusia, kalau burung itu dari telur. Wa mukhrijul mayyiti lan dat kang ngedalake kang mati, dan lan dat kang ngedalake kang mati an nutfati nutfah wal baydati lan endog minal hayyi saking urip, ngetokake kang mati dari hidup. Zalikum utai mengkono al-faliku zat kang mecah, al-mukhriju zat kang ngedalake iku Allahu Gusti Allah. Fa'anna mongko saking ngendi tukfakuna den enggoake sira kabeh, fakaifa mongko hale kepriye tusrafuna den enggoake sira kabeh anil iman saking iman ma'a qiyamil burhani saking apa jenenge jumenenge bukti. Jadi dalam Al-Quran itu dalil-dalil tentang wujudnya Allah dan berhaknya Allah disembah itu masuk akal. Nabi Ibrahim bintang, wah bagus sekali tempat jadi Tuhan. Ketika siang bilang, wah tidak pantas menjadi Tuhan. Tuhan itu abadi. Matahari juga begitu. Udan terus malah pukul wet gadung opo suket pukul. Itu bukti nyata bahwa Allah bisa menghidupkan yang mati. Di awal juz 20 apakah Allah yang pantas disembah atau apakah berhala itu yang pantas disembah, ataukah Allah yang mengijabai doanya orang yang kepepet? Jadi salah satu doa yang mustajab itu adalah ketika kepepet. Saya kemarin lusa, 4 hari yang lalu itu pulang dari kantor itu tidak punya uang. Ya ada di rekening ada, tapi ngambil tidak sempat. Waduh, rumah raya duit dia. Sampai rumah itu masuk kamar, di lemari itu ada amplop. Badanku sopo senengkan. Sampai sekarang nggak tanya sama istri ini dari mana. Mestinya buat dari halal kalau itu masuk pokoknya kamarmu kurang halal. Itulah rezeki yang nggak disangka. Sampai sekarang uangnya masih ada. Belum renono, nggak disangka-sangka. Pokoknya rezeki itu seperti itu. Pokok awak dhewe lillahi ta'ala wes insyaallah ono ngupeni anak bojo wes tangan yang buat mencari rezeki ini tidak akan disentuh oleh api neraka sampai kenaan air sampai terluka. Itu akan karena untuk mencari rezeki itu tidak akan disentuh oleh neraka. Wa falikul isbahi zat kang mecah waktu subuh masdarun. Isbah itu masdar bimakna subhi wa makna subuh. Aisyat
tarku umudis subhi zat kang mecah sokone subuh wa huwa utawi subuh iku awwaluma kawitane barang yabdu kang katon apa ma min nurin nahari saking cahayane rino andul matil laili saking petenge wengi. Siapa yang membuat pagi itu? Asalnya peteng moro-moro padang, matahari dari timur, badan segar, terus iso sarapan, urung nyambut gawe, wis diparingi rezeki iso mangan esuk-esuk. Siapa yang bisa berbuat seperti itu? Itu hanya Allah. Makanya manusia itu setiap saat harus mengucapkan Alhamdulillah. Aku 2 minggu yang lalu kepleset di situ di Telondang Ketanwi. Teko saiki ya cek loro, tapi aku untuk kewangan untuk loro. Ngono ku ya arep muni alhamdulillah ya wabot. Kudune kan ya alhamdulillah dene lorone cek ngene, cek urip wonge. Itu saya ingat, saya itu kalau pagi habis itu kan baca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai 3 kali. Sore juga begitu habis asar itu kan Nabi kan dawuh kalau mengucapkan itu 3 kali setelah subuh dan setelah asar maka tidak akan kena madorot, tidak akan kena bahaya. Itu janji dengan Nabi. Sore itu pas saya kepleset aku kelingan ngasare ndak muni kuwi ndak maca. Oh, saya baca-baca ternyata di sekitar kita ada malaikat yang menjaga kita. Apabila kita sudah ditakdirkan akan kena keburukan, maka malaikat itu menghindar. Dilalah wacan-wacan sing biasane ya dilalekne. Tapi lakno doa itu selalu penting pada setiap saat. Wajahul laili nan dadekake wengi sakanan ing anteng taskunu kang anteng fihi ing dalem lair apa al khalqu makhluk minat ta'abi saking lelah utawa kesel. Jadi memang pas ya kalau kita itu malam untuk istirahat, siang untuk bekerja itu pas sesuai dengan Al-Quran. Lagi ini enak sing tugasnya malam ya tidak masalah, artinya tidak berdosa karena memang tugas seperti perawat bidan malam ditelepon akhirnya bangun ya memang itu sudah tugasnya. Tapi sing apik awan iki nyambut gawe bengi dini istirahat. Wa ja'alal laila libasa, Allah menjadikan malam libasa, pakaian untuk istirahat. Wasyamsa lan srengenge wal qamara lan bulan lan rembulan bin nasbi kelawan nasab atfan krono atof an mahallil laili saking nggone wengi husbanan etungan hisaban etungan lil awqati kedue pira-pira wektu awil ba'i utawa mahdhufatun den buang wa huwa utawi husbanan iku halun dadi hal min muqaddarin saking kang den kira-kiraake ai bijaryani ai yajriyani tegese mlaku karone bihusbanin kelawan hitungan kama kaya barang fi ayatir rahman kang tetep ing dalam ayat surat ar-rahman. Termasuk gunanya matahari dan bulan adalah untuk hitungan hari. Ya nas'alunaka apa itu kul hiya mawaqitu linnas wal had, bulan itu untuk hitungan bulan
bulan dan haji. Haji itu adalah bulan Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Dzalikal madhkuru ta mengkono kang tinutur iku takdirul aziz. Ketentuane zat kang prakusa fi mulkihi ing dalam keratone al aziz al alimi tur zat kang mudanani bi khalqihi lan makhluke al aziz wa huwa lan utawi Allah iku allazi zat ja'ala kang dadekake sapa allazi lakum kedue sira kabeh an-nujuma ing pira-pira lintang litahtadu supaya oleh pituduh sira kabeh biha kelawan nujum fi dzulumatil bahri ing dalem pira-pira petenge bari ing dalam pira-pira petenge daratan wal bahri lan lautan fil asfari ing dalam pira-pira pelungan. Qad fassalna teman-teman wis mertelakake ingsun, teman-teman wis mertelakake ingsun bayanna mertelakake ingsun al ayati ing pira-pira ayat ad-dilalati ing pira-pira dalil ala qudratina ing atase kekuasaan ingsun li qaumin kedue kaum ya'lamuna kang ngerti sapa kaum ya tadabbaruna kang angen-angen sapa kaum wa huwa lan utai Allah iku allazi zat ansha kang dadekake sapa allazi kum ing sira kabeh khalaqa tegese netahake sapa allazi kum ing sira kabeh min nafsin saking awak wahidatin kang siji. Nafsin itu muannas majazi, wahidatin kang siji iya utawi nafsin wahidah iku Adamu, Nabi Adam. Kita dijadikan semula dari keturunan Nabi Adam. Kalau Quran kita famustaqarrun, kalau ini famustaqirrun. Mongko netep mingkum saking sira kabeh fir rahimi ing dalam rahim. Silaturrahim menyambung ke sana. Wa mustaudaun lan manggon mingkum saking sira kabeh fisulbi ing dalam tulang sulbi. Wa fi qira'atin lan ing dalam suwijine wacan bi fathil qafi lan fathai qaf ay makanu qararin tegese panggonan netep lakum kedue sira kabeh. Kalau nutfah itu di dinding rahimnya ibu itu tidak kuat, maka guguran, terjadi keguguran. Jadi min alaq itu sesuatu yang bisa melekat di dinding rahim. Kalau tidak bisa melekat maka gugur, jadi anak keguguran itu. Lalu nek wong babaran kan ndak oleh tangan kaya sing nggorokne awak. Tapi diajarkan kayak nyapu itu diajarkan supaya keluarnya nanti lancar. Qad fassalna teman-teman mertelake ingsun al ayati ing pira-pira ayat di kaumin kedue kaum yafqahuna kang faham sapa kaum ma ing barang yuqalu kang den ucapake apa ma lahum kedue kaum wa huwa lan utai Allah iku allazi zat anzala kang nurunake sapa Allah minas samai saking langit ma'an ing banyu. Itu hakikatnya tidak dari langit tapi dari atas. Di sama yasmu sumuwan itu maknanya atas. Air hujan itu tidak dari langit tapi dari tengah-tengah, dari di bawahnya pesawat yang lewat, pesawat penumpang yang lewat itu sudah di atasnya pusat hujan, sudah di atasnya pusatnya itu sudah di bawahnya pesawat-pesawat yang lewat itu. Tapi sama itu maksudnya sesuatu yang di atas. Ma'an ing banyu fa akhrajna mongko ngedalake ingsun fihi ing dalem ma an nafati an at fihi ing dalem dawuh ya, fihi ing dalem dawuh iltifatun utawi pira-pira
enggoan anil ghaibati saking barang gaib. Bahasa saking gaib. Jadi alladzi anzala itu kan dia yang menurunkan. Terus kemudian diikuti fa akhrajna mongko ingsun ngedalake. Jadi dari gaib menuju zahir. Itu urusan bihi kelawan ma ai bil ma iklan banyu nabata kulli syai'in ing tuwuhan saben-saben suwiji yang butuh kang tuwuh apa kulli syai' fa akhrajna mongko ngedalake ingsun minhu saking ma ayin minhu saking nabat ya ayin nabat tegese pira-pira tuwuhan tumbuhan sayan ing suwi-wiji khadiron kang ijo bimakna ikhdar tegese kelawan makna ijo nukhriju kang ngedalake ingsun minhu saking khadiron saking ijo minal khadiri saking ijo habban ing wiji mutarakiban kang tumpuk-tumpuk yarkabu tumpuk apa ba'du setengah habban ba'don ing setengah kang liya kasana bilah kaya apa jenenge wuli kasana bilil khintati kaya wuline jagung wanah dihalan sepadane khintah wa minal nakhli lan saking kurma khobarun dadi khobar khobar muqaddam lan iku saking kurma wa yudallan den badal minhu saking nakhl min taliha saking apa jenenge poke nakhl awalima awale nakhl yakhruju kang metu apa ma awaluma kawitane barang yakhruju kang metu apa ma minha saking nakhl wal nakhl itu termasuk muannas wal mutataulan utaimata kinwanun iku kinwanun lafat kinwanun utawi apa jenenge ya bibit kurma arajin jamu urjun kilah ya as-samari apa ya as-sabaid. Jadi wijine calon kurma daniyatun kang parek qaribun kang parek apa bak dua setengah kinwan min ba'din saking setengah kang liya wa afradna lan ngedalake ingsun bihi kelawan kinwan jannatin ing pira-pira kebonan basatina pira-pira kebonan min a'nabin saking pira-pira kurma wa zaitun lan zaitun wa rumman lan delima mustabihan halih serupa warakuhuma utawi godhonge zaitun lan rumman halun dadi hal mustabihan halih serupa godhonge zaitun karo delima iki meh padha wa ghairu mutasyabih minyak zaitun itu yang asli bisa untuk obat-obat kejulinu obat-obat orno tapi saya sendiri tidak tahu yang asli yang gimana wa ghairu mutasyabihin lan ora padha ora serupa apa samaruhuma wae zaitun lan rumman minyak zaitun ku wae rada kecut ungduru ningalono sira kabeh ya mukhatabuna he wong kang den ajak omong wong kang den ajak omong nadra tibarin kelawan ningali ngalap pitutur nadra tibarin kelawan ningali ngalap pitutur ila samarhi maring wae iku mau apa jenenge zaitun utawa rumman bi fathhi ta'i kelawan fathai za
fathah sa ila samari. Ya, Quran kita juga ila samari. Wal mimilan mim juga di fathah. Wa yubidhum lan lawan domai sa lan mim. Ila sumurihi. Nah, ada qiraah yang ila sumurihi. Wa huwa utawi samar iku jam'u samratin, jamae samroh kasajaratin kaya lafaz sajarah wa sajarin lan sajar. Sajarah itu siji, nek sajar itu jamak. Wa khosyatin wa khosabatin lan lafaz khosabah wa khosabin lan lafaz khosab. Idza athmara nalika awah awaluma kawit tegese kawitane barang yabdu kang katon apa ma kaifa hale kepriye huwa utawi woh-wohan wa ila yan'ihi lan ningalono maring yan'ihi maring matenge samar maring matenge woh-wohan nadhajihi tegese matenge samar. Ida adroka lamun ngawerui utawa nemoni sapa wong kaifa halal priye yang udu bali apa samar inna fi dzalikum satuhune iku ing dalem mengkono tinutur la ayatin yakti utawi pira-pira ayat pira-pira bukti kekuasaane Gusti Allah dilalatin pira-pira dalil ala qudrati ta'ala ing atase kekuasaane Allah taala alal baksi ing atase bangkitake sangka kubur wa ghairihi lan liyane baksi. Jadi tanaman-tanaman itu asalnya wit, akhirnya kembang, kembang dadi woh kok malah enek manis, sapa sing ngekeki gula. Itu semua bukti nyata bahwa Allah bisa nangekne wong sing mati. Hari kebangkitan itu pasti ada, pasti ada. Li kaumin kedhe kaum yukmin kang iman sapa kaum khusus dan khususake sapa mukminun kaum ya sapa kaum bil dzikri kelawan den sebut li annahum krana sedune utahe kaum iku al muntafiuna kang ngalap manfaat kabeh biha kelawan ayat pira-pira dalil mau fil imani ing dalem iman bi khilafil kafirin kelawan bidani wong-wong kafir wa ja'alulan dadekake sapa wong akeh lillahi kedue Allah maf'ulun sani maf'ul kang kaping pindho suraka ing pira-pira sekuton maf'ulun awal dadi maf'ul awal wa yubdalulan den badali minhu saking apa saking maf'ul al jinnah rupane surakaun al jinna ing jin haitsu atau sekirane taat sapa wong akeh wong sing ndak iman hum ing jin fi ibadatil awthani ing dalam nyembah pira-pira berhala wa qad khalaqalan teman-teman wis litahake sapa Allah hum ing jin fa kaifa maka hal kepriye yakununa ana sapa wong akeh iku sura yakununa ana sapa jin iku suraka aku sekut pira-pira sekutane Allah wa kharaqulan apa jenenge ndadekake wa kharaqulan ndadekake sapa wong akeh bitafif lawan tanpa tasdid wa tasdidilan lawan tasdid wa kharraqu ai ikhtalaku tegese ndadekake sapa wong akeh lahu kedue Allah banina ing anak-anak lanang wa banatin anak-anak wadon bi ghairi ilmin lawan tanpa ilmu wong-wong musyrik itu ngakoni nek Gusti Allah duwe anak wedok yaiku malaikat. Malaikat ya anak wedok Gusti Allah. Haitsu qalu sekirane ngucap sapa wong-wong musyrik Uzairul utawi Uzair iku ibnullah anak lanange Allah wal malaikatu lan malaikat iku banatullah anak wadone anak-anak wadone Allah. Subhanahu maha suci sapa Allah tanzihan maha suci lahu kedue Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah amma saking barang yang sifuna kang nyifati sapa wong akeh tegese wong musyrik bi anna lahu kawan setune iku kedue Allah waladan utawi anak huwa utawi Allah iku badius samawati zat kang netahake pira-pira langit
ada kata badi, ada kholik, ada apa namanya, ada lagi macamnya. Badi di sini mengandung menciptakan sesuatu yang di situ ada keindahannya, itu badi. Saya dulu pernah diberi ijazah setiap habis sholat fardu maca ya badi kaping 100 itu akan mendapatkan ilmu laduni. Itu dawe Mbah Yai Fauzan, Mbah Yai Bosong, jadi Mbah Yai Soleh Kuningan. Ya badi saya rasakan tuh koyok memang waktu saya menghafal itu kan sambil kuliah, kemudian ngajar diniyah. Jadi waktunya menghafal itu hanya sedikit, tapi teman-teman saya yang tidak sambil kuliah, tidak sambil ngajar itu kesalip. Saya ikut wisuda itu kan ujiannya 30 juz satu kali dudukan begini, habis isya sampai jam 8 pagi. Saya rasakan koyok enak pengaruh. Kita harus memang harus ada keyakinan ya badi itu 100 kali setiap habis sholat, dapat ilmu yang tidak jadi usahanya itu tidak seberapa dengan hasilnya lebih besar, itu maksudnya. Wal ardilan bumi muddi'uhuma zat kang netahake samawat wal ard min wairi misalin saking tanpa contoh sabako kang dingin apa misal. Anna halih kepriye kaifa halih kepriye yakunu ana lahu kedue Allah sapa waladun anak walam takun lan ora ana lahu kedue Allah sapa sahibatun garwa zaujatun bojoatun wa khalaqalan nitahake sapa Allah kula sain ing saben-saben suwiji min sa'hi saking urusane sae ayakhluqa yen to nitahake sapa Allah wa huwa utai Allah bikulli sain kelawan saben-saben suwiji iku alimun zat kang mudanani. Ini akhir juz 6 ya, nanti dzalikumullah itu sudah pojok yang terakhir juz 7 ya, juz 7 dzalikumullah juz 6 dzalikumullah rabbukum ya, akhir juz 6. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari ngajian ini dan kita bisa termasuk orang-orang yang selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa auladan shalihin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika